nganggo ngono. Ngono. Sik. Ayo. Ngedenmu lah iki lho kena lho. Kena bisa kecantol pisan. Alah paling ramuni aku. Muni. Ayo ceblokno. Apa dina aku ben isin. Ora. Nek percil dinekno aku terus ogah, aku terus si wong padha guyu. Lah. Ora. Isin paling. Ora. Ora salah delange ya iki lho, Mas. Ya roh aku. Roh aku. Alah, ora paling. Ya gak tak tutuk mbuyak. Boleh sampai muni wis apane? Ya ora diapa-apane. Lho ora lah muni apa tak jegore kali kok piye? Gak. Lho lah iya. Ayo ya. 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 Bisa muni ya, Bang. Ngomongi muni ngajal kuwi. Makasih ya kawan-kawan. Kowe kudu matur nuwun. Oh iso lho. Nah yo pinter. Ora enak unsur sabotase ra enak. Ndemben ega dalange ya pas iki ya. Yo ndek ben saiki wis beda iki ning omahe dhewe kok. Ngono kuwi. Wah tak dereki padha ndemben wae isin. Muni mesti awakmu iki mesti muni. Nak ora. Mari aku nek muni lu blak-blik kudu nuthuk ae. Iya kowe wis genah muni ya muni. Nah. Nah apa piye? Yentang lan nek. Sedek deh. Lho, onekno. Ayo, angkat. Ayo, angkat. Ben akeh sik. Lah iya, angkat aja. Angkat. Seneng ta apa pola muni? Lho, angkaten. Lah. Undang. Undang. Alah, undang diangkat ayo. Ayo. Yuk. Alah, diomong lah mbok nyek mau. Lah aku ngenyek yo dadine ngono kuwi. Iki lho marahi ku gak seneng aku. Nah, awakmu ngenyek kene ket mau. Isin aku. Ngono ki lek wis bar jreng matur nuwun. Kakean ketoke borot. Lah iya ora iso nek kakean. Sesuk-sesuk ora usah ping pindho pisan wis. Pisan aku. Tau pindho keturon kok. Ya sih, Mbak Esna sih. Wes senang. Siap. Iki. Yes. Iki yo kuwedi lho Cil iki. Napa nggih? Wah, yo iki lele dumbo dhek lagi deh. Ku wedi dek iki. Ini apa? Mantep lah. Wedi beleng. Suarane mak. Beleng. Aku tunggu yo sing areping pindho keturon iki malah. Aku dhewe kudu guyu. Beleng. Ya masa suarane kaya ngono. Iya, aku tunggu yo moroto malah kowekelen lah kok keturon. Lah nyapa? Wong nginceng. Ngapung marotamu ora iso ngenceng. Lah napa tutup ta? Tak tutup tapi dibolongi. Mbak Isna. Piye Cak Precil? Wes. Niki Mbak Isna sampun teng mriki, Bos. Nggih. Mbak Isna iki nyanyi apa ora nolak Dik lagi Dik. Lah ngacap kualat Dik. Main plungu lak karo iki. Lho iki sinden juara. Juara apa? Padu. Juara gede-gedean. Aku ya ora iso padu, wong aku ki wong alus lho, Mas. Alus Dek, Alus. Dek kan anak bae glepung. Iya. Alus sungrane sapa wae lho. Dadi niki diaturi napa, Bos? Ya Pasti nembang napa? Yo campur sari ya. Oh siap. Lah wes ora. Iki nuasanane suasana pitulasan, Mas. Oh siap. Nek ngendi-ngendi mau nek panggung-panggung. Nggih. Mriko to mriko nek demit-demite nek buri kono enek. 17-an lho, Dik. Belasan. Dadi ya melu untungane Indonesia semakin makmur. Amin.
jaya sepanjang masa. Sing penting guyub rukun. Betul. Aja gegeran, aja padha congkrah. Aja golek bener. Rebut balung tanpa isi. Lah kuwi lho Pak Do. Isine sapa Pak Do? Isi salak. Iya. Apa jenenge? Embuh Kuaci. Bisa nyanyi lagu-lagu perjuangan ora? Ora. Sinten? Kowe Lah genah ora iso to. Loh, dari Sabang masalah- sampai Merauke berjajar pulau-pulau. Siapa lah kelas? Sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia. Apa wes? Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu. Menjunjung tanah airku. Tanah airku Indonesia. Kowe iki nyeneni sapa kuwi lho? Apa lo? Nek anune nadane diganti U. Tidak. Dulu Oh ya kecilan. Duru subung sumpu muru kubur jujur pulu-pulu. Kenek lho, kenek. Sumbung nyumbung munjudu sutu utuluh undu nusu. nek diganti katane dadi I. Ah, Iya kecil. dah. Diri sibing simpi mirik kibir jijir pilih-pilih. Kuwi lho. Terus Simping menyimbing mencede sete. Lah dalan. Dadine kok malah dadi ngonoan ya, Dik? Medeni ya. Untung aku Untung awakmu ora bablas. ora bablas. Bablas dadi gondal kan. Bablas aku lah mulai anu bablas aku. Bablas bosok. Untunge aku cah soleh. yo lagune apa wae enak. Manut. Oke. Aja nguber welase. Ojo berlas, Banyuwangen meneh. Oke. Sing usah lho Dik. Sing usah. Boleh, Dek. S. Iku jenenge Nirmos. Monggo sayang. Ojo ngumbar welase. Ki engko do spread Dik. Iya. Apa? Do spread. Doorpress. Doorpress. Mambengi kak doorpress. Nek bengi menak ya Dik ya, dagel sedilo dur prase akeh. Sok kapan nek tanggapan ngono winah. Yuk. Laras Kanggo Riko. kanggo Riko tegese. Kanggo Riko ki tegese kanggo Riko warga masyarakat Tulungagung mengabdi untuk kemajuan dan kesejahteraan warga masyarakat Tulungagung seutuhnya. Loh. Wah. Nadanya sayang, kanggo Riko cewek, oke. Kita coba dulu. Ya. Biar gak mengisin-ngisini. Cewek ya? Hey ya lagu dangdut. Siaran langsung karo Mas Haryo Kukilo. Oh iya. Sing ana hang bisa. Coba dulu. Delek nggo ireng-irengan Dik. Iya. Black Swing. Ya dah. Sing ana hang bisa. Dek. Separah kuno karo aku. Kita kok bosok iki tedhe karo awakmu. Peneng kepenti sawar Pak Bupati ya. Sing ana hang bisa. Sing ana. Dek cemplung Apa, kali Mas? itu lho, Dek. Bener anu rada anu sik. Ngene lho Dik tawarai. Piye, Mas? Sing ana hang bisa. Lho, Awakmu marai ra genah kowe. ras-ras. Berarti awakmu ki berarti marai ki bendina. Tawarai Dik. Layak suarane ora karit ngene. Dek kan cintaku Dik. Tak gugah ireng-irengan lho Dik. Nah, wis potensione tak ndukne ya. Sing ana. Aduh, Kekelokoren. Bob. Sing ana. Alah malah kebacutan sithik. Wis pas ae. Kuwi wis pas goblok. Dol ki kok malah bocah iki. Duwe. Lah Pik. Dik. Ngeyel Dik Yude sisi lho Dik. Manis Dik.
Nek nggo campuran gawedhik nggo ireng-irengan. Ireng yo. Ayo. Sing ono hang bisa ngalangi niat iki masyata samudra senarungi sing ono hang bisa biar hasiwati Masya yang yowo Stop. Kalau dipikir-pikir deh berarti tanpa musik pun ini sudah bagus musik akapela. Iya. Jadi musik lewat mulut. Oke. Jajal. Kamu aku yang cello, Aku cakcuk. kamu yang ngecuk. Iya, Itu apa itu? Ukulele. Ukulele. Ya. Water atau ukulele aja. Sing. Ayo. Sing ono hang bisa ngalangi niat iki masyata samudra senarungi sing ono hang bisa biar hasiwasi Masya yang yowo sumpelani baran biaya Kancane lho ngene Lho apik lho Mas. Apik lho. Lah awakmu dingdang Ini musik apa tapi musik apa? cakcuk. Cukulel. Tak Lho, apik to. tak Apik lho. Nek ndi nek pesen lambe ini nang ndi? Pesen lambe ini sapi ini lho. pasar ngemplak. Jajal, Wah, sapi. lamu. Ayo sing nabu apa liya isa? Iso, ya. Jajal. Ayo. sing ono hang bisa ngalangi niat iki Rusak cangkeme kancane. Ayo apik. Monggo Pak Bupati ne badhe anu. Tangan wasin lho, Dik. Hah? Bar tanggo pipis. Kurang ajar. Ayo, kanggo Riko ya, Mas ya. Ya. Hei. Ah, elok. Dadi bedane ana ya, Mas. Wonten. Banyumasan karo Banyuwangen iki. Banyumasan. Padha-padha sih gerake, Nggih. ning nyatane rasane wis dhewe-dhewe. Benten. Rasane pun benten. Heeh. Nek Banyumas ki cenderung meh kaya Jawa Barat, kaya Jaipong. Banyuwangi. Tapi nek Banyuwangi ki semi kaya Bali. Heeh. Dados semi kali Bali niku ya matur nuwun sanget. Matur nuwun masalahe neng Surabaya. Nggih. Matur nggih. Ya, kruyuk. Iya. Dadi ada seneng lho, Dek. Nggih. Matur nuwun sanget lho, Mas. Nggih. Heeh, Banyumas, Bupati. Apian iki, Mas. Matur nuwun, Mas. Benjing teng pundi melih, Mas? Kula tuwut jenengan mawon. Berakan wilujeng sugeng tindak Bapak Bupati. Luar biasa kesibukan beliau yang padat di Persil, nyatane meluangkan waktu rawuh wonten dalu punika daleme Bapak Hamzah, Bapak Agus luar biasa. Pejabat sing merakyat ya iki Dik Percil. Luar biasa. Mau berbaur dengan masyarakat. Wis pokoke dulure dhewe kabeh. Tenan kei yo ngono kuwi. Tak tapuk san niku. Wis dikeki to bisa? Empun. Sampun. Oh. Wis dikeki to kowe? Sampun. Koneh, mate koneh. Wis dikeki to kowe ngene koneh. Wah, engko isa. Ning nggonku ki enek kedadean lho, Sil. Napa? Napa? Ya ngono kuwi Bupati nggonku Karanganyar Solo ngono. Ngono kuwi wis enek wayang ngono enek dagelane. Nggih. Ya, dagelane disawer karo Pak Bupati. Nggih. Dagelane mulih rot-rot let rong dina ki dagelan kuwi mau setruk. Alah, ora masalah Dik, ndak ning Karanganyar enek Tulungagung ogak. Iya. Kene lah. Aduh karo kene ya. Karanganyar. Lah kono setruk kene mati jarene. Heeh, Mbak Nila Sari, yuk Supporti Oke. musik berdiri, yuk. Yo. Spontan masih bersama Mbak Nela Sari. Hey.
Tina Jawa Timur. Menika wonten mamundhut Mas Percil. Siap. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Gitu Jawa Kangko dengan ini mohon gening Gerajakan Banyuwangi. Oke. Buat Ki Kangko dan keluarga sehat dan sukses selalu. Amin. Amin. Amin, amin. Saking Pak Giran, Pak Kaji Giran, Kayen Lor, Pelemahan Kediri. Oh, Kediri Oh, Kayen Lor. Ah, wis tau ditanggap rono awake dhewe. Mas. Sampun, Sampun. sampun. Kalau mben nika nggih Pak Giran. Lek Ming Kayeng Kidul Kediri ningali lewat Madu TV live. Oh, Nyuwun nggih. lagon nggih katur Mas Dalang sak rombongan mugi tansah dipun paringi sehat. Amin. Mijing kula mriko mijing. Sing boten saged rawuh wonten mriki saged mirsani wonten Madu TV siaran langsung dalu punika bersama Dalang Idola Ki Anom Dwijo Kangko. Nggih. Sugeng dalu Mas Kangko. Halo Mas Kangko, aku pun. Halo. Sah pinaringan sehat. Amin. Amin. Nyuwun lagu Gerajakan Banyuwangi. Siap. Dinda KPK Jarak Wonosalam Jombang. Jombang yo monitor Mas. Wah, Oke. Ya tekan turke. dindi dek iki. Ya. Nggih. Mriko ugi katur salam dateng Mas PJ Mania Pak. Oh nggih. Nika saking anu penggemar sampean Mas Percil. Oh siap. Nggih. Nah, Jombang nggih. Jombang. Oh iya iya. Ya. Gerajakan Banyuwangi. Banyuwangi. Oke, siap.